Kulo ke anu Mbah, rancak to. Rancak. Nggih. Telak SMP Mbah. Kita tepak sama dene iki. Ya, jadi kok. Bukas ya jadi. Mata niku. Iya, jadi kok selalu. Nggih. Lun. Engko ditawani anu Mbah pisang. Dibake mungkin iki kanggeke. Ya ora gap, lek. Gapke urung tak ketok ya. Anu cuma sing urung tak. Wajeng anu betah sing anu Mbah, pisange to senes. Dibake to niku, nggih. Nggih, gedhane iku pakan manuk. Nggih, alhamdulillah. Sing mateng. Nggih, nggih, nggih. Kapan kon gareng muni, Mbah ya? Wis meh mau sesonge ten iki. Nggih, nggih, rawi sih, Mbah. Zaman kene iki, Pak. Darme. Kulo ke anu, Mbah. Rancak to. Rancak. Nggih. Telak SMP Mbah. Pak Sur kae serane. Lah pun dang mboten enten niko. Pak Sur. Pun dangu. Iya. Nggih ya swidak gasan napa wetung biasa dereng anu. Dereng enten. Arep nggih. Nggih.